Abyor kang lintang kumedhap Desonya tengah wengi lumrang gandaning pus pita oh karyaning pujanira oh sang Trijawara mrengang lir swaraning madu brangta manungsung sarining kembang leri ler tangre itu royo royo tanggota anten anda oe syukur alhamdulillah dene wektu bengi iki kanugrahan Gusti kang nyipta jagat panjenenganipun sedulur kula Kang Sunarto wis kelakon anggone ngunduh mantu wah muga-muga jumbo kang ginayuh kasembatan kang denesti antuk kanugrahan dening Gusti uripe mulya uripe kepenak anake lanang sing wis wani momong garwa nah panjenengane ya kuwi Mas Abim Riki Nur Hidayah bengi iki alhamdulillah syukur bagi seketi jumurung utawa alhamdulillah nah dene kelakon gelar kelir lek pengen gelar kelir wis kala mangsa suwe banget syukur alhamdulillah gini sinengkuyung dening para kadang sutresna para mitra pitepangan tangga teparo sinengkuyung denging kakung saking Gunung Klut Mbah Suparlan matur nuwun lan ugi dulur-dulur Murti Tama waskita tunggal paguyuban saking Gunung Klut ingkang dalu punika ugi sami wungon matur nuwun langsung jumenglung